selanjutnya idola dari warga masyarakat Mojodadi, si Genel, si Egol. Inilah ada Ning Cahya Rayap untuk Anda. Kenapa sampun kapundhutan pun Ibu Poswadi ingkang sampun ngersakaken Dimas Ayu Cahya Rayap piyambakipun pangayu ingkang wijil saking kutha Jombang mila kang kawula semanggaken yo Ning Cahya Rayap. Oh ya ayo iya duduk iki tidak rek. Minangka pepundhutanipun Bapak Swadi ya sakarepmu. Nah, penjalane sing digawe nggih apa sing dadi karepanipun Bapak Swadi tanggal Ibu aja Sripat ya wis turtono nduk aja kuwatir. Aja kuwatir yo. Iya. Iya. Gelunge lugur ku. Ayo he, kok tambah sone kan dibanting. Aja. Wis. Hop. Ayah, ayo Bang, ayo. Batekor kabeh mana? Buat peti kabeh. Wes. Ora seleret. Ayo. Sini. Ayo, kan. Ayo tadi, Bang. Ayo. Ayo, oleh saweran dulu. Ayo, kono. Makasih. Hati-hati sawanen. Ayo. Iya. Oi. Aku boleh lho. Weh, aja. Weh. Ayo, stop. Kopi wengi. Heeh. Ngene tok ae aku sore saweran. Nah. Gak usah nyanyi rek. Gas. Ses. Mau naik lagi sama tante? Mama. Sini dong. Aduh, sawanen. Gak apa-apa, tante gak gigit kok. Tadi sudah suntik. Suntik apa? Suntik kabeh. Suntik rabies. Goyang apa? Joget apa iki? Joget apa? Jenenge joget ukara, jenenge joget rajana. Ayo. Wes Mas dah. Ayo wis. Kasih do nyanyi aku Mas kepegelen wesan Mas. Sadarmu Iki ngono duduk iki Vida. Gelmu cuklek iki. Boten. Pun aman iki. Aman. Tukone mantan iku mesti aman. Iya. Oke. Amin. Wis, menang teman ya. Menang. Salam aku. Ngombe. Kopi bu, Kaji Seripa kopi, ono kopi, ada, kopi ada. Gak suka kopi. Jamu, Gak suka jamu. Bakul jamu ono, iya Gak ada. mau jamu, gak Jamu mau nih ono, iya jamu. Aku gak mau kalau gak jamu kuat. Nah, kalau jamu kuat sama saya ada nanti di rumah. Ada temenan? Ada. Simpan saya ya, tenang aja lah. Oke, disapa dulu ya Om Sule ya. Disapa dulu. Sini dong sampean. Guys, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma. Oh masa aku salam sampai dilu orang ada yang jawab. Neng. Neng, tangan ono mamaku mbok kono. Oh, gak apa-apa ta lah wis anake kok. Oh iya, mama mau dijin. Mboten napa-napa nggih mangke. Enggak apa-apa ya. Om Sule wis tuwek aku mau. Nek Om Sule enom ngono ya arep ae. Kan kepene gak dijak tanggapan lho ya. Mau sampean wis tuwek kok. Lah iya kan kepene gak dijak tanggapan. Wis manut ae, tak jak tanggapan terus. Iya. Ya. Ya sekali lagi. Kemarin tembang apa bocah ayu? Sik, gurung lega aku. Oh iya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, terima kasih. Semoga yang menjawab salami cahaya rezekinya tambah akeh, tambah lancar. Semoga anaknya menambah lagi. Karena nambah anak nambah rezeki. Ya. Nah aku gak duwe anak kok akeh rezekine. Durung duwe anak. Iya iya. Amin. Wong anak itu. Iki ngono. Iki ngono aku jendil iki anake Mas Jo. Oh donaturmu akeh kok. Ono papa, ono ayah, ono bos, ono Mas Rakil. Lah iya. Iki urun situ. Ya. Ses. Ora. Ya, ayo. Oke, ini barangkali ada request tembang lagu. Dereng wonten jenengan mawon. Aku nggak mau kalau kicau-kicau. Kayak ngeracun. Oh, ana dhewe engko kok. Heeh. Ku tak wehi ning Nah. Ya, nah, kayak racun sampeyan nah ya. Tenang nak. Ya. Jangan khawatir nanti. Barang-barang AS Perkasa Indonesia. Coba yang di belakang semuanya. AWS Karisma Multimedia. Terima kasih.
Swadi, terima kasih. Goyang abah, ayo deh goyang deh. Terima kasih. Satu tembang lagu Dena di sini sudah. Terima kasih atas atensinya malam hari ini ya Abah.